Wilahing awigena mastu nama sidam sinegik ingkang murweng kandha nunggal papan sanes panggenan kalebet pusering lelampahan ingkang mapan wonten pundhita punika mapan wonten negari Jangkar Bumi ya kraton Jangkar Bumi ingkang lenggah ana ing kursi agung dampar denta ingkang sarwa retna lan sarwa kencana Gondwarum kanan kering sang nata agung Jangkar Bumi nenggih Nalendra ingkang gagah prakoso digdaya sekti mandraguna ya Mahambara ingkang lenggah mapan ana ing pasewakan Pasiban anenggih Nalendra Traju Trisna ya Nalendra Surateleng ingkang jejuluk Prabu Anom Bomantara miwah Sang Dityakala Bajul Sengara gagah galea-galea jengkel sagubuk ranggon agengipun alon cinta renggani sang nata agung Jangkar Bumi pelah dalah utunipun kaki Eyang Nagaraja eyang ya lenggah satata ngger putunipun kaki Bomantara nuninggi ngestaken dawuh Eyang Nagaraja oh leng ramyaning kang ndriya lirayang Candra katawengan sumuking tias kaso
rakyating rinuciet raming driya manawung kekuwunging iwang wisesa ing ang weduk welah dalah Wisnu Ngara Jagat Mas Patikraja Dewaku Wah yang semua dilinangkung pepayung ana jiwaning ingsun Wah gunung gedhe luwih gedhe rasa bungatine pun kaki ana putu sebok ana putu swan ana ngarsane pun kaki gunung gedhe luwih gedhe bungaing pun kaki manise madu luwih manis anggone aku nyawang putuku bumon Narakasura ya Bomantara ya Suteja Nger Bomantara Tara putuku Bomantara Tara woi nyang sesangka wayah nyolagya sumarah rinengga ing pori mukti ana sirmendaya mandaya sekaring kisma Juladri kapiting surya dening wang kang kawa anjrang sumber saking sarira weduk welah dalah apa iki bocah turu apa iki bocah ngantuk umpama turu ya mripate melolor amba yen to mripate melolor kok didangu ora obah ora ngalisik Tara Bomantara putune pun kaki Bomantara marata yen mbombrong keton mencorong yen nyeluntrut sangsaya patut Bomantara nuwun inggih Eyang Nagaraja lah ngono kaki krungu swaraning putu ngungkuli ademe BLT cair aduh Bomantara cah sigit cah bagus inggih Eyang slamet tekane Tara putuku ana ngarsane kakimu aku Nagaraja Bomantara nuwun inggih ingkang wayah kula tansah manggirahayu tebi saking sambikala rupeda Eyang barengipun ingkang wayah kula nyosaken sungkem muga konjuk Eyang jimat punden kula yo
Ingsun tampa kanthi gedhening ati ora liya puja-pujine yang tampani Bumantara. Nuwun inggih Eyang Nagaraja kula tampi kapundhe wonten sirah kula rogol dados mustikaning jimat gesang kula Bumantara. Bagus. Lungguh kang kepenak Bumantara ngesuaken dawuh Eyang. Bajul Sengara. Lah dalah. Kula nuwun dawuh sabda pangandika sinuwun lenggah kang kepenak Bajul Sengara ngestaken dawuh mboten kirang kepenak tunggal menapa ya Bumantara Eyang Nagaraja tak sawang ketone nyeluntrut mbesengut mrengut wong nek senenge mrengut siji ngedohna rejeki. Wong nek senenge mrengut adoh rejekine. Wong senenge mrengut, mbesengut, nyeluntrut, rene ditekuk. Kowe ngadohaken kelawan rejeki. Wong nek bombong, sumek, rejekine bakal merek. Rejeki dulur, rejeki kanca batir, saya-saya rejeki bondo bandu. Nomor loro, wong nek senenge mrengut tegese ora ana syukure karo paringaning Gusti. Dadi wong senenge ngilang-ilangna pandume sing gawe urip. Mekaten Eyang. Ya, lah kowe nyeluntrut mestine ana sebab. Marata gage matur ana apa? Kulup. Sigra bala kang tumingal acampa samya ngedali lir dadit wilet godhog moncarnya mangundoni timben sang sangat jimijil Eyang napa sampun kepareng kula matur kang trewaca kula matur sing kepenak tresnane kaki marang putu luwih gedhe ketimbang tresnane wong tuwa karo anak tegese anak yen to nakal, yen to angel, yen to mbeler. Kadangkala wong tua gelem jiwit, gelem nutuk, gelem nyeblok. Ning yen to putu arep kaya ngopo kaki nini ora wani ngepok senggol sebab anak duweke wong loro, lan nek putu duweke wong papat. Yen to kene arep nyenggol, arep jiwit, mbok sing kono-kono ora trima. Mekaten Eyang. Yo. Wah. Wis putuku sing banget tak tresnani matur kula kebareng kula matur Eyang yo wah matur ngger Bumantara Eyang yo Eyang tresna napa mboten kali kula? Wah, ora usah tekandhakake kula. Kowe njaluk apa ora usah kandha mung kari kriyeping mripat. Mung karo sasmita wae pun Eyang mudeng, paham. Paribasan negara jangkar bumi dikeruk bandane pun kaki ora megah. Pun kaki ora bakal nampik mestak lilani mung daya-daya kanggo putuku tercinta kanggo putuku sing banget tak tresnani nger inggih Eyang ya karepe piye nger Bumantara Eyang ya wonten satunggaling negari wonten asmanipun negari Tasikmadu inggih kuwi apane Tasikmalaya mboten Tasikmadu inggih. Tasikmadu menika ratunipun jejuluk Sang Prabu Darmadewa. Darmadewa inggih. Lajeng kagungan salah setunggiling putri, anak wadon inggih. Wah, mestine ayu, wah sanget. Eyang. Jenenge sapa? Kanthi sesili Dyah Ayu Tirtawati. Wah, Tirtawati inggih. Sinten mawon sami nglamar raja-raja selawe negara sami nglamar
kabeh padha nglamar ngayunake kang mongko wanita masaya ngewayu priya. Lanjur lajeng menika Tirtawati gadah utawi pamanggi gadah bebono sapa wae kang iso ngudaneni panyuwune bakal lila legawa ngladeni wong kakung menika. Lanjur njaluk bebono apa ngger? Werni kali, werna loro inggih. Apa wae kulup? Sepisan ingkang naminipun Cangkok Wijaya Mulya. Apa? Cangkok Wijaya Mulya. Kaping pindho, kaping kali wujudipun gambaring jagat pribadi. Kaya-kaya Tirtawati pancen dadi takdir anggone dadi Jatukrama Mungger putu Kubu Mentara. Ngerti ya kulup sing duwe Cangkok Wijaya Mulya ora lara ora tulaning jagat ya mung kejaba ingsun kakimu Nagaraja. Iki lho wujude Cangkok Wijaya Mulya kulup. Aduh, bejo kemayangan. Wah. Up. Tansah marapang moring sunma senuk moyo winakyo inga kapi sinempon telengeng kalpo patukaning warana aku karlen saking layap-liap pengah loyo dino besat meringso penuh lamun sira anggeguru kaki jagat Dewa Bathara wis samestine jagat nyekseni kula Bumantara. Sejagat gumirat iki ora ana wong kang duweni pusaka gaman. Jimat ampuh kang aran Cangkok Wijaya Mulya ya mung kejaba kakimu ing jangkar bumi aku. Hah? Ya mung aku. Dadi umpama Tirtawati kok ngayunake wujuding Cangkok Jaya Mulya, lah iki wujude. Iki wujude. Wis to, rono pun kaki nglilani, mangkat ngger Bumantara. Gawanen pusaka gaman ampuh, jimat mustika agung, Cangkok Wijaya Mulya kembang iki kanggo syarat lemu dhaup kelawan Tirtawati. Lah mengko perkara jagat pribadi goleken dhewe, mergo pun kaki ya durung weruh, urung mruhaneni kaya apa ta isining gambaring jagat pribadi. Nanging wis ana siji perkara sing mbok cekel gondeli. Iki lho
Cangkok Wijaya Mulya. Tampani ngger Bumantara. Inggih Eyang, berkahipun matur ging panuwun. Kocapa ingkang DPDP anggenipun Raden Antaséna Matekaji Panglimunan datan kadulu kelawan jamak lumrah paningal boten ketingal kelawan netra lumrah merga Matekaji Panglimunan arsa nyuwun ananging boten den weruhanene kelawan ingkang kagungan nenggi Sang Nagaraja. Yang aku kang teka njaluk ngampil njaluk nyilih umpama ora kena dudune ya ora apa-apa ning aku wis nembung mengko yen aku ora nembung aku luput aku nembung yang aku njaluk nyilih wujude Cangkok Wijaya Mulya tak silih yo yang tampani ngger Bumantara ngger tampani iki yo Cangkok Wijaya Mulya masuwun yo yang yo. Wah, iku Bumantara, iku kang aran Cangkok Wijaya Mulya. Oh. Mustikaning Nalendra Tama Arbuti Bawa Laksana iku kang jeneng Cangkok Jaya Mulya. Pundi Eyang? Kuwi nembe kok tampa. Iku jenenge Cangkok Wijaya Mulya. Bumantara. Pundi Eyang? Lho, kuwi mau sing nembe kok tampa. Iki mau lho sing nembe kok tampa iku sing kok cekel iku jenenge Cangkok Jaya Mulya. Dereng kula tampi. Aja ngleweh. Mosor glewehan karo kaki. Iku sing nembe kok tampa kang jeneng Cangkok Wijaya Mulya. Dereng kula tampi Eyang. Elah aja goro. Aja ngleweh Bumantara. Aja ngleweh. Iku kang aran Cangkok Jaya Mulya. Eyang, dereng kula tampi, kula dereng nampi Cangkok Wijaya Mulya. Temenan apa piye? Inggih Eyang, kula saestu dereng nampi wujudipun Cangkok Wijaya Mulya. Dereng wonten tangan kula, dereng wonten asta kula kekalih Eyang. Estu bumi langit kula sumpah kula dereng ngasta, dereng jepeng, dereng jekel wujudipun Cangkok Jaya Mulya. Bumantara aja glewehan. Mboten Eyang, bumi langit tangkep kula sumpah prasaba estu Jaya Mulya dereng kula cepeng Eyang, kula dereng nampi saking astane Eyang Nagaraja. Aduh, sapa iki? Duh. Oh.
Nyat langening kalangan gelar pandamuncar Tinon lera kekonang suram sorot nyotan padang Purnaming gegono dasare mongso ketiga Lelah temenan kok piye Bumantara estu eyang sumpah bumi langit urut ing nampi wujudipun Cangkok Wijaya Mulya lho kok kaya ngene Bajul Sengara kula nuwun dawuh sabda pangandika kowe nyekseni apa ora nyekseni apa ora yen to Bumantara iku nembe nampa Cangkok Wijaya Mulya itu kok wong kula rada liyer-liyer wau rada liyer welah ning sangertos kula ngapunten sinuwun panjenleres panjenengan dereng ngulungaken tur ingkang wayah dereng nampi Cangkok Wijaya Mulya. Bumi langit nyekseni Bajul Sengara inggih. Bumi langit nyekseni kula nggih sumpah prasapa kula sak ngertos mripat kula niki estu kula mboten goroh dereng nampi wujudipun Cangkok Wijaya Mulya. Ning wau ngapunten wau kula rada liyer-liyer Leab-leob mripat kula ning kula kraos rada bumi reg-reg kaya ana lindhu cilik-cilikan kaya ana lindhu inggih lajeng kok ketingalipun wonten swanten tan wonten rupanipun tembungipun nawi kula rada mireng samar-samar Kaki Nagaraja aku njaluk ngambil wujude Cangkok Wijaya Mulya Sabadane kados niku panjenengan lajeng ngulungaken wujudipun Cangkok Wijaya Mulya. Lah menika mbok menawi wonten tiyang ingkang dusta nanging kanthi lantaran ngagem ajen-ajen mbok menawi ilang raga. Olah dalah coba tak trawangi apa ya apa ora. Walah, wedal parat Antasena iki. Kodho montabler kene atapku mejot matoning lati. Netra kaca mangondaran diri tepe mala cakra ing Bumantara dawuh eyang wis iki nyata-nyata ana kang bakal gawe wirange aku lan wirangmu sebab menapa Antasena dulurmu nom kok kasatan randu gumulo mate kaji panglima nembe depe mapanane kene njaluk ngampil ning ora mawa wujude kang nyata nggawa ajen-ajen panglimonan ora keton mripat lumrah wis to ora usah dadak kesuwen ora usah saiki ngesuk saiki paribasan wengi-wengi nganggo bor paribasan lunyu-lunyu nganggo teken paribasan udan-udan nggawa tudung paribasan susulen ke si Antasena kang wis nggawa dusta Cangkok Wijaya Mulya inggih nyuwun pamit ayang yo Tututana Bajul Sengara inggih wah harat Antasena parat kowe. Aja mlayu kowe. Ora ngajar Brono. Maling ke maling.
gara-gara ruhara gurnita ayo masasmosos lesus mawalikan hal tumulano jajar bumi polong madhep marangke marati madhep maragi marate sang saya dalu araras ambyor lintang kumedhap tisunya madya ratri rum kang gandaning puspita ing karengganing ujane rong sang duwi jawara ambrengeng lir swaraning madu branta manung sum sarining kembang bocah bajang Kocapa Raden Antasena ingkang dusta pusaka ampuh negari Jangkar Bumi kagunganipun sang Nagaraja dipun oyak dipun bujung kelawan Nalendra Muda Kaki Prabu Bumantara jagat tukul gara-gara ingkang badhe wonten gara-gara menika jagating ringgit sanes jagating menungsa kita ndalang genti pathet pathet 6 genti pathet 9 surut ing ngarta gumanting rantri jroning wengi dereng wonten ingkang cinariyos amung sasmita ingkang mijil saking imbanging caka
Krawa larsa mrambawani jagat dadi lan tukul goro. Eka bumi duwi sawatre gunung catur samudra panca taro Sat pangunan sabto pendito hesto tawang Nawa dewa dasa ratu dumatening goro-goro ngrusak jagat bumi ketinggal miring samudra ketinggal kocak kumut saking samudra gawe gekesrakan mring Durantaya sak nggen-nggen sami panas panono bandayaning goro-goro gawe rusaking Tegal pekarangan tanam tuwung gagrag boten pikantuk ilining tuya sawasa semenala dadi pandelikane gegremetaning kang mawa wisa jalma pendhita Ratu Sami nandhang Sungkawa Dewa ten papati nandhang susah pendhita bangkitmu jagung kenging pangrencana nyuwun pitulung ratu piyambak nandhang Sungtragara trajang geblug larang sandang tuwin larang pangan gara-gara sundul mring Suralaya gawe kuncing bale mercu kundha manik rengap sungipun lembutane jempol kamantangkep menceng waksya galagil kawat candra dimeka mludag nduci bleget apa kayu andong kayu muring lebapating sulaya kaya babadan pacing ana lindu sedene kaping 21 bumi mledak gunung mledug nyembur awu ngebeki jagat Surya Candra ilang sorate kartika sami ambrol bledug mangkapa-ngapa peteng dedet lelimengan mindo bangun kesaputing lebu udan darasa lamangsa pindha pinusus ilanging gara-gara lar bacang kembar siji nggawa bathok bolu arsa nawani segara kang lagi surut sajoko nggawa sada lan arsa nyaponi jagat kekali panggih aning marga Caturgenda dadi lan goro isining kang
Iya. Dong ya Kang. Ayo iya. Oh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katuran warga masyarakat Binangun, Desa Binangun, Kecamatan Banyumas, Sekukuban, Pasinggangan, Karangbanar lansa andap lansa inggilipun lan sedaya para rawuh pandemen penggemar inggih dari manapun orga apa guyuban saking menapa kemawon saking pemerintah desa ugi ngaturaken wilujeng enjing aturan kula arek besar Bapak Kirman lan selamat dan berbahagia selalu Mbak Shirley kalian Mas Yusuf Ali saking Brebes. Alhamdulillah derek pitepangan lan derek mangayo bagi hajatipun Bobo Hirman sakulargi muga-muga tansah mangke rahayu wilujeng selamat Allahumma lan lumeber masyarakat Binangun keparang Somorawu saking pundi kemawon ngandhap napa nginggilipun sami kumpul manunggal wonten papan menika saestu muga-muga ginanjar para selamat murah rezekine panjang barokah umure dunya lan akhirate amin Allahumma amin. Derek ngaji solawatan lan wayangan Kang Gareng ya karo anu tong uri-uri budaya ya tong semampu-mampuku aku ya entuk pangajab kepengin aparane nguri-uri budaya kalian menghidupkan gagrak-gagrak suluk-suluk sakambagino mbajono iku wae semampu-mampu ki bocah.
tetep ora bisa hilang sakang cengkok kaulinan. Masa bocah nu senenge ngrubahi cengkok. Wis alhamdulillah ya. Ya sing penting niate wis apik ya dong ya. Penting niate perkara kemampuan wis ketemune. Ya kemampuan awake dhewek ya. Oke, matur nuwun uga sedaya para rawuh ingkang sami streaming niki mangke katuse rekaman karena sinyale rada angel niki di rekod mawon. Mangke bisa ditayangkan 7 tahun yang akan datang. Nggih, karena niki kendala sinyal jadi streaming Ulin official mungkin besok bisa atau nanti malamnya lagi ditayangkan Iza. Oke kayak Indosiar bae Iza. Oke. Longing gadong rumembat wit rambil gading man paman bibi utuh. Longing gadung rumembat wit krambil gading ana randa maring sendang meta-meta nyangging mentong manuk pudang menclok ning papanggadang nutuli nucuki waing gamondong nucuki waing gamondong Kiai Dodo ngombe jagung kepleset kecemplung gadung melasi temen ya dong ayo biung anakmu mangen biung kanal kanel yung sukini nyuwun di gudang kae ana manuk pudang ya ya ono manuk pudang atah ledung menclokane ya aning papa gedang lak ledung sibuk lagi olah-olah kanggo angger umpama Inyong ya Kang keberi wedong Inyong sebagai Rama ya mas bicarane kae ya kae ana manuk puter ataledung ledung mencro aning dhuwur pager ataledung ledung sun kagutang besok gede gelung bunder jadi sinden ya Kang iya nalikane raing dalu
Maryanto jurine. Oh, Ginandri ya Kang Bawor Ginandi. Kowe tunggale. Punapa ta? Ya Kang. Mira ingsun. Wong apa? Priyatin waspagung meji tuntok. Ya, alhamdulillah dibuka karo gending mocopat. Ya, lon-lonan sampun dibuka kali Yung Sukini manuk pudang. Jane pamundutan sing gending-gending lawas kathah akeh. Ana apa kae? Ining-ining bakul sau. Ana maning gandrung gandaria. Ku sing angel-angel. Bocah-bocah pedembuh. Ya. Ana Mbak Tantri, Ana Dewi, jejere Mbak Eka, jejere maning Mbak Titik, Mbak Wati. Diunggana sedaya krihin ini di spot larase pelok spotane numpak becak. Ya Pak, ini numpak becak. Aku ingin tamasya, keliling-liling kota spotane niku Mas. Kanca-kanca warang ngono aja meneng krihin nggih pembukaan ya. Larase pelok monggo nduk kabeh ya. Kanan dan ke kiri. Edongane wong pirang-pirang pengantene didongakna nunduk. Mbak-mbak. Mbah Serli kali Mas Yusuf saking pojokan dingin bawate apa ya? Nduh. Nggih. Ya, wilujeng dalu wilujeng enjing krin katuran masyarakat Binangun. Nggih niki ngaturaken wilujeng enjing ngatur dumateng warga Binangun mriki. Alhamdulillah tesih kathah niki Mas. Tegese remen karo budaya. Nggih. Nderek tetungga katur manten kekalih Mbak Serli kali Mas Yusuf. Nggih. Mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, tuwin barokah. Amin. Intine langgeng, bahagia. Saged melewati ujian-ujian hidup ya Mas. Muga-muga langka ujiane ya. Langka. Umpamane ujane sing sending-sending bae, ora kerasa iki bae. Sing Amin. anteng tentrem kaya Anteng, gue. nggih. Diilangi sebel puyenge ya gue. Amin. Amin. Ya, sing ngisi nembe lamaran. Ya. Bojo kapan? Dek. Tantri. Antul. Ul. Ki dalaman iki kiprahan Anto, guys. Anto galau. Galau. Maafkan aku Mas Anto. Sarana. Alah, kok pupus. Sabar, Yang kok nyetel lagu ini gugur bunga ke Anto. Oke. Sami sehat nggih, Dek. Dek lah. Nggih, sami sehat. Ya, Alhamdulillah. saking. Iki perkenalkan Mbak Tantri, jejere Mbak Dewi. Ngasto mik ndo.
Nggih. Dewi saking Bantar nggih. Bantar kono, Betul. Bantar Gebang endi? Bantar Jatilawang. Bantar Jatilawang, kengker kengkeleng munggah ya. Heeh, Boten, munggah boten mudun munggah Pekuncen, mudun maning alun-alun Gajah Mada. Alun-alun Jatilawang. Jatilawang. Jejare maning ana Mbak Eka, nggih penduduk pribumi. Sohibul wilayah. Sing duwe kawasan. Sing bawa reksa. Sohibul wilayah, utuh sohibul musibah lho, utuh. Jejare maning, nggih senior, nggih. Nah, plat R. Sanes. Utuh ya. Heeh. Ora gelem. Mbak anu Bakayune nyong titik. Titik ora nganggo koma. Boten. Lah jejare iki lah sing asli. Berarti ngidul ya, Mbak. Nek maring Serawot ngidul kang kene, ngalor. Ngetan. Apa ngetan lah? Mas. Nggih. Apa ngetan? Ngetan lho. Lah yang ngertine nyong yang ngalor. Keder nggih. Keder nyong. Keder. Ngetan nggih. Jan ngetan ya Serawot ya. Ya. Ya paringi tombo kangen. Ana kalimat sing kadangkala sok ketelingsut de gelang alit ali. Biasanya kan gelang anting. Ora gelang anting. De gelang alit ali. Ayo ya. Sendulit kanggo tombo kangen iki. Ya, jadi direvisi kue kalimatnya ya. Nggih. Ya apa Mas?